permintaan dari Pak Sudati di Badawi. Ada ayang-ayang. Petang rasane ati kenandang seniting liya hanyawa aku kowe labuh tresnan Nimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Senajan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen turun kapisah kang kuwasa. Muslikane ati dongoku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula antun kula laput tresno datang kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Terus spesial permintaan dari Pak Sudati ayang-ayang dikasih. Istilahnya sih, sakuri deh audio. Tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula akon kula lapuk tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen matur suwun Mas Bos. Juga terus spesial Pak Sudati dikasih ayang-ayang Mas Bosnya, terima kasih matur suwun semuanya. Bareng bersama Eris Tabisi Sakuri deh audio. Dongoku siji
saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapun tresno datang kendat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku Terima kasih. sliramu isih nyawiji. Oke, selalu tiba lagu permintaan dari Pak Sudati. Terima kasih Mas Bos.